perang urung nganti dedel wis soncat keciling melayu pun tanpa ting sugih kendel pondowan arep sira nyowo kowe Maruta aku golek papan kang sempit. Aku nentokke sapa kalian ing saking payudan. Dadak sesumbat, member yen to wis dikewancine Walyawa sapa ragam. Aja kok endani. Yai tambane aja aku bakal ngatonke dadaku. Tak pamerke. tampan ora ya. Sesongaran pamerke karo Senopati Pancen. Aku pengen pamer kon Pasundan. Yai. Maju bareng. Maju. Ayo. Oi, Solke. Oi, Maruta. Oi, Solke. Solke. Sudah lupa. Maruta. Menangger kamundu. Wancine milih bakal mana. Solke Maruta. Ini singkai. Onar Probojo bae. Iki pitukane paman. Iki jeneng satria jati mati ngrung kebi kelawan bumi terti. Mesti kowe. Ora tak selapi. Sopo? Wanuke Maruta sono Kremojo pahit. Wah, Ali sopo kang dadian. inget ya.
pancen aku dalang. Kowe Iya. Mergo yen kowe dalane kelemo tak bondo. Asake nak kromo cobae. gampang bondo. Iki lho kabar. Ngerti yo? Ratu Mojopahit bengis kejem kumawoso. Ya. Nganti Pasundan Balilolan wani Mojopahit mergo kepengin ngutitu. Marang sedane Rama ing Sunda Galuh sing kapindho ora tribake prakara untian. Merdekan dijabel. Wong Mojopahit pedhah-pedhah Mojopahit sing gawe patine. Anggaja. Cukup. Ora prokem burone kalaku. Lo kapala. Nggih. Wong sing edan derajat, edan bakal diri kowe. Kudune kan rumangsane. Nggih. Pun dereng pernatan kena Pasundan. Nek pun dereng pernatan kena Mojopahit. Kowe kudu nang rumangsane. Ora ning Prabu Brawijaya. Priwane sorane. Kowe ora Neng sing kurang Trajilo. Di kowe. Naruto kowe durung ngerti lembaraning sejarah Nagrikala sawis-sawis mundur. Sing gawe pati ratu ing Sunda Galuh Dimak Maharaja. Kuwi wedhah-wedhah ing Mojopahit. Lai dipati Pasundan Tripaduka. Kuwi putra dalem ana ing Sunda Galuh Rara Mokal. Ingkang ganiki ora nrimake pepatine wong tuane sing kapindho kemudian jabel. Maruto, nek panjen kowe satriya jati manunggala ing Pasundan, musuh ana Mojopahit. Nggih. Ayo, Aku manunggal Pasundan. iya, Lo kapala. nggih. Ojo kanggep kowe dan bondolan dunya. Ojo kanggep kowe derajat con Pasundan ora. Oh, Derajat bal minggat. ner. Bondo dunya bakal lunga. Budalku nang Mojopahit. Aku kudu bisa bondo Tripatu Kaloka. Gendera tak kolong sama Maruto, kowe bisa mulung ana njuring Pasundan lan hebat ini Paduka Loka. Kalau guru kapala, dewi cengkelan mandang papan paru. Oke, kowe apa aku sing kudu Iki, Sudraka lambang kejayaan kepatian, bangun nasi nyawa saudara. pamerke. Adem, Lepan nyidam pati, Iki kulit menungso, apa gembleng, apa wajo. Sing beri. Pati. Pati oh, kowe Maruto. cukup. Nek, Cukup. cukup. Kapal Nek, sing gegeken. Sing gegeken kromo japanku. iki lo kapal. Lo kapal. Arep kapal. Wong sing kowe dhewe kowe. Yen ora tak rampungi. Pero sabar ya. Sabar. Kowe yang rampung bakal terang. Kamu kapalan, mau dikepelitan. Nah, Nang jane sapa iki? Sri Paduka Loka. Sri Padaloka. Aiwan enggak gunung mudun jurak. Aku ketemu
Sri Paduka. Sopo kowe? Manuke, Lar Senopati, Sono Kromo Jepait, Kepo Maruto. Nek ngono kowe sing mateni putraku sak kloron. Panjen, arep apa yang tak pateni? Aja. Keparat aku Maruto. Setan alas kowe. Kepo Maruto. Ojo bilang melek. Lamun ke bisa mateni putraku sak kloron. Yen durung aku kan temekane pati Sri Paduka Loka. Sri Paduka Loka, panjen, budalku Sono Kromo Jepait, mau kepen bondo kowe, gendera tak, kula gendera. Nasiraku iwang apa? Sudetan Pancung siramu, tak sangke Mojopahit.